Iku nek perbedaane nopo Pak Yotro jaman riyin sing kertas niku. Kinten-kinten perbedaane niku nopo? Kulo niku dikai diparingi PR kali rencang. Nek menurut kulo kan wonten pinggirane niku sing Yotro jaman riyin kertas niku. Nek sing sakniki mboten enten pinggirane. Kinten-kinten nek versi njenengan niku maksudipun pripun? Wi ana pinggirane iki mengko makna kuwi wong nyambut gawe kuwi mesti golek hasil. Nek asile umpamane sedina duwe penghasilan 100 ya kudu duwe pinggiran. Ora ketam apa 10% apa 20% syukur iso 20%. Dadi ne umpama nek kaya 100 kuwi kudu dipinggirno 20% umpama. Sing 75% kuwi dienggo kebutuhan sehari-hari, sing 20% kuwi dipinggirno. Artine dienggo simpenan. Lalu selawe persen itu dibagi loro apa dibagi telu engko lak ana kebutuhane nek tetep kudu duwe pinggiran saged ditabung utawi saged dimanfaatkan kanggo tiyang ingin dimanfaatno liyane dadine apa ya sing tabungan lah engko kebutuhane menabung iki lono apa diamalne apa apa engko kebutuhan sing kan ono kadang-kadang wong kuwi ono kebutuhan sing tak terduga sak wayah-wayah tapi wong nek selalu duwe pinggiran dadine ora mung rezeki rupa dhuwit tok rezeki apa wae nek dinilai dhuwit ya tetep kudu duwe pinggiran ibaraté wong tani panen didol-dol kaya ngene aja langsung dibelanjakno kabeh, tetep kanggo sampingan kudu ana. Niku kan napa termasuk teorine tiang-tiang Cina ngoten Bapak. Kan terbukti. Sakniki tiang Cina niku kok sugih dan biyen wong kuwi sing kondang pinter ulah Cina. Nah, tapi kaya wong sing Cina sing suku Tionghoa kuwi kadang-kadang nek disebut Cina pikire gelo tapi mergo ora denger janjane wong Jawa nyebut Cina kuwi malah sebutan sing dhuwur nek cara aku sing ngarani disebut Tionghoa mbek Cina kuwi nggo mono kelase dhuwur Cina mergo nek Cina kuwi tegese ana wong Jawa nyebut Cina kuwi nggro princiane ana. Dadine dhekne iki nduduhno nek wong pinter duwe princian sing maton. Princiane ana. Heeh. Princiane ana. Nggih, nggih. Serba terhitung. Nah, serba terhitung. Mergo kan nek wong Jawa kuwi omong sak omong kuwi ana maknane. Mulane kadang-kadang jenenge anak barang iki aja angger. Aku tau krungu nek radio, nek televisi iki wong kok jenenge nek aku ngarani kok elek. Apa mergo nemu lakon piye mawane? Piye critane mesti wong tuane? Pilih lakonnya wong tuane. Contohnya aku tahu krungu ana wong jeneng Bambang Kunarpo. Bambang kok Bambang Kunarpo aku. Apa maune dekne kuwi bolak-balik ndek anak mati terus to piye terus ndek anak nguri-nguri dijenakno Bambang Kunarpo. Nggo Bambang kuwi tegese kan generasi. Nom-noman generasi lah Kunarpo kuwi to mayit.
Dadi ne apa Bambang Kunarpo iki duwe maksud piye? Aku sing salah kok. Ora sing wong sing dijeneng, tapi sing jenengno. Apa dijarak, apa ora ngerti? Mulane wong Jawa kuwi kan asma kinarya Jawa. Asma kinarya Jawa. Wong Jawa mulane asma kinarya Jawa. Napa niku? Jeneng kuwi maknani. Berarti ana maknane kaya wong jenenge saged berpengaruh terhadap kehidupan sang anak. Kinten-kinten. Orang ngarani 100%, 50% iso. Uga iso luwih sampai 50%. Ana contone saiki wong sing kondang kaya Suwardi Pak Presiden pertama Soekarno. Suwilinuwih Karno iki kuping. Nah, maksudnya apa? Wong seneng ngrungokne berita, seneng ngrungokne kahanan. Wong zaman Presiden Pak Soekarno iki saanane wong nek ana berita iki wong seneng ngrungokne kabeh. Biyen ape ana presiden berita nek radio isuk iki wis dados do nyapu-nyapu terus tongkrong ngrungokno beritane presiden. Nah, ngantos nah, iya. Soekarno dari Suki Linuwe Karno iki kuping utawa ngrungokne. Dadine seneng ngrungokno berita apa ae. Terus Soeharto, Suwilinuwe, Harto iki donya. Mulane wong zaman Pak Harto kabeh geli sugih apa meneh sing dadi pejabat. Andane kuwi nyata. Sakwise merdeka upama aja nang praktekke Soeharto ki pinter wong jek lesu wong iso mangan marek ya lagek jaman Soeharto. Soeharto lah saiki nek presiden ki nek aku ngarani lagek ping pira to? Lagek ping 5 ya bener. Iso jaran ping 7 ak maune kan perwakilan. Okay, okay. Melanjutkan. Bapak Harto kan Gus Dur. Nah, Gus Dur leren digenti Bu Mega. Bu Mega kan statusnya wakil presiden tapi duduk presiden. Presiden. Nah, ini mau alih jabatan, alih menjabat. Terus kayak Pak Habibie, Brown ini kan presiden, presiden tapi duduk presiden atau pelaksana tugas. Nah, Gus Dur lagi apa? SBY. Susilo Bambang Yudhoyono. Nah, Susilo Bambang Yudhoyono. Susilo wi kasusilan, sopan, kesopanan. Wis nyoto tuh zaman Pak. Pak SBY kabeh teratur sampai wong korupsi we ora ketara nek korupsi saking aluse. Dadi nek kesopanan iki dienggoni telanan. Bambang itu tegese ya generasi pandangan nom-noman. Yudo Yono Yudo kuwi perang Yono kuwi Yuwono. Yuwono kuwi slamet. Nah, bener. Ini kesopanan juga dadi serono keselamatane menangno peperangan. Bar Bambang Yudhoyono saiki Joko Widodo. Joko iki padha mek Bambang Joko iki ana nom-noman generasi. Ah Widodo iki slamet. Dadine Joko Widodo iki duwe makna generasi penyelamat negara dan bangsa ini. Nah, kena apa ngono presiden kok urung tahu wong luar Jawa, urung wayahe. Mergo ibu kota negara ijek ning Jawa. Ampuh besok. Nek sing alih ke Jawa, mbuh. Mergo Jawa kuwi
Ya ono tegese Jawa iku tegese benih. Benih. Jawa kuwi waloka, jujur, wong bener. Mulane nek ono tembung kae wong aja dibadaki wong ora Jawa lah, kuwi tegese wong ora bener. Oh, nggih, nggih. Wong ora Jawa. Nah, wong ora Jawa aja di aja deloki wong ora Jawa. Asma kinarya Jepo, asma kinarya. Jadi Joko Widodo, Joko ya generasi penerus Widodo itu kasih selamat. Nah, generasi sing penyelamat bangsa, penyelamat. Lagi untuk presidennya Joko Widodo. Upama liyane mbuh dadine. Aku dhisik ya tau ngomong di tahun-tahun tanggal 2020 sampai tahun ini apa yang apa, tapi aku rasa ngarani, tapi mbah apa yang apa nyatanya nanti 2020 pertama Jakarta banjir, ini banjir Jakarta itu orang sebelah ini orang banjir biasa-biasa, biasanya bentahunan memaknai ono apa kira-kira Jakarta ini nang sik, tapi aja ana banjir gede sampah Jakarta ora iso resik. Ora kok sampah. Ora sampah lahir tok, sampah batin bareng ora resik-resik. Lah saiki ana corona, corona, corona iku opo? Pripun tanggapane jenengan? Mungkin mungkin mau.